Assalamualaikum. Ki lho bolo. Tak tinggal ning sawah, mulih kok sawah wis enek neh ya bolo. Ki ditumpuk. Ki ditumpuk, Bos. Oleh papat, Bos. 1 2 3 4. Oleh papat, Bos, dino. Oh ya bareng sak sore Bos ngene iki kunjungane saiki. Engko selang 2 hari lagi jagong Bos. Lho, wis semoga ae nek rezeki ya Bos. Moga ae nek rezeki selalu iso jagong. Kok ki buat bolo-bolo semua dimanapun Anda berada, sapa sing ewuh dinginane sing munjung ki nek sing telisut, nek sing gung kejagongan mohon diketok. Mak Jum channel sampean urung jagong ning nggonku tak punjung ngono ya. Aja dirasani aku isin nek dirasani. Wis kadang ki kleru. Jenenge kan tempuk desa Boyo kan gede. Kadang ki jenenge tempuk no kliru nak Bu. Jenenge iki jelala kliru dudu. Wis tapi aku ya tetep Bu. Aku wong militer. Aku yo najan wong tani militer, Bos. Dadine yo ngene iki. Kadang ning nggonku wis ping pindho ping. Wis ngono ae salam sejahtera selalu dari petani warga desa Katiberejo Nganjuk. Semoga ae nek rezeki, moga ae sepuh. Alhamdulillah nek dino becik ngene iki ya wis kaya apa, kaya apa ya banget tetep iso jagong. Tetap semangat. Petani Indonesia tetap semangat. Ki prega nandur brambang mau panas banter kaya ngene aku gak wani nandur brambang Bos nek gak duwe winih dhewe. Kok nek panas banter ngene iki anu Bos. Brambange gak iso subur, gak iso lemu. Dadi wong tani kudu duwe pitungan ngono. Ora ndek pitungan ngono entek kukut ibu ndonyaku. Wis ngono ae. Wong petani bawang merah ya kudu duwe pitungan karo duwe petekan. Aja ngerto nandur aja ngono. Wah nek lara jerupol. Kene salam sejahtera salam dari petani warga desa Katiberejo Jawa Timur. Wis Bos, usah jagongan Bos, urung terakhir ki Bos cek ndidil Bos ki.